Sobat Gontani, saya penasaran dengan bapak-bapak yang lagi cabut benih padi ini. Dia selalu selawatan, nanti kita dengarkan dan kita tanya-tanya. Wassalim da iman ala mada Salli wassalim da iman ala mada Wal ali wal asaha iman qad wahada Wal ali wal asaha iman qad wahada Gapak di Wassalim ta iman ala mada Salli wassalim ta iman ala mada Wal ali wal asfa iman qad wahada Wal ali wal asfa iman qad wahada Kon apa borongan apa, Pak? Mboten, iki harian gatosan, Pak. Oh. Lah nopo? Kan nopo? Lah Dik. Mboten diborong. Panenane nopo apa telas? Iki gentosan mriki ajeng bayar nggih mboten cek duit. Lah nopo enten keluh kesahipun petani, Pak? Walah, yo kathah keluhane. Nopo, Pak? Antawisipun? Wis pari ora payu. Oh. Kok larang? Nah, obat larang. Nah, nggih. Arep bayar dawet ora dasi. Wis, golek jengkingan wae iki. Ngoten nggih. Iya no. Golek jengkingan, Pak. Nggih. Kok gentenan nek dawet. Kadang gone Pak Di. Kadang gone Mbok Di. Iki gone Mas Wono iki. Lah, pupuk subsidi napa mboten gampil, Dek? Lah, golek angel. Wis larang angel. Gabah sepintal niku namung abuk sak-sak. Nggih to? Nggih. Lah sak niki kasekane pinten 350. Dan iki gabah ngaten 37 niku. Lah lah. Regi gabah 37, Pak. Nggih. Teles niku. Lah lah. Panenan mboten pedeti kok sapa nggih? Sapa murah niku kok. Lah nggih. Iye wong tani ra najine. Nggih, mugi-mugi mengke anu Menteri Pertanian mirengke nggih, Pak nggih. Nggih, pengestune. Lah nggih. Nggih. Mugi ditambahi regane. Nggih. Wong tani iso kasil. Kira ngene kok lahi anake. Amin. Nang nggih dandan omah. Wis omahe bocor kabeh, parine ora payu. Dane ber. Wis banjir. Abuk larang, obat larang, piye iki? Ya dia larang. Lah kok pari kok ora payu. Nah nggih. Waduh waduh wong tani iki sing kujur iki. Payu ne maksudnya iki murah. Ateng musim pandemi niki pripun, Pak? Lah kathah anu. Kathah keluane, Pak. Lah napa, Pak? Lah lah. Wis. Omo wereng, omo tikus. Wis pari ora payu. Lah nggih. Berarti sing kena dampak Covid niku mboten PNS tok nggih. Alah petani nggih kena. Pedagang nggih kenging. Biasane madang imbuh mboten imbuh. Lah nggih. Niki aja nyekolake anak men mikir. Niki desa pundi, Pak? Desa Kedung. Desa Kedung Upit. Nggih. Kedung Upit Sragen Kota. Nggih. Pajane sing Sragen Kota nggih jane. Nggih, jane celukane ya Sragen Kota, lha ning piye? Pari kok regane medun. Nek iso ya diundhake sithik ngono men kena nggih teko abuk, kena nggih teko obat. Daud men sambatan iki nggih. Iki sambatan gentenan wis. Nggih. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Li wassalim da iman ala mada Salli wassalim da iman ala mada Wal ali wal asaha iman qad wahada Wal ali wal asaha iman qad wahada Gawade wassalim ta iman ala
Salli wa salim ta iman ala mada wal ali wal asfa iman wa wahada wal